Eko marang sawit si ati linuwit dosa sepuluh purna arane kawitan. Dan nggih gumelarik jagat percapada. Tenggolong abang poro titaik Jawa tengkang sinonggo marang pertiwi kasongsong ik akoso. Senajan tengok bolo projo sewu datan akoso doso. Senajan tengok upaya satu sedatan bisa ngaturakin kekali. Amigai kakinario sambetik carito minongko perwakaning kondo ujutik ik padukuan sin samping. Senajan to salah satu lintang pertumbuhan namun lamun kadulu saking matro yo datang motro-motro setunggalin padu kuat bersasat kuto rojo wantin-wantin ing ari kalenggahan puniki masyarakat ing dusun si cantik yo anggarek Kang Ayu Bagio, Ambal Warso, Amenesti, Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping pitung dasa pitu. Para masyarakat sesarengan, nyuwun dumateng arsaning Gusti Kang Akarya Jagat. Ugi menapa ingkang dening para masyarakat sing sampe tansah kasembadan sebuta ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang kaesti mugi Gusti kang maha murah Gusti ingkang sah parang sahut daya ning titah dan saham payung ono masyarakat ing dusun si sate ugi ing sakmangke sak paripurnaning panghargyan ing dalu punika kula saking kulawargi turangga manunggal budaya dalasah para warga ing dusun si sate ugi tansah sinongsongan ing sok-songe agung karahayon